bisa jenakno. Kamu kok kebutuhan ya saya akeh. Saya dino, saya ndak tuane apa meneh yen to duwe anak barang. Lah ya sing cilaka iki. Yen suwe-suwe ora ndak entuk gawean. Kowe iki lho ora apa. Iya, Kakak. Arang Sambara. Apa? Pancene sampean iki mau wis tak arep-arep. Lah kok mbok arep-arep iki arep jak ngopo? Ngene lho, Kakak. Sampean iki lah ya mau karo aku senadyan lagi sedelo. Lah iya to? Nek sampean iki isine saben dina iki mung kluyuran ning warung. Lho, ngono kuwi mbok yo mikir sampean iki golek-golek gawean ngono lho, Kakak. Arep aku iki gedhe cilike kowe arep maido aku. Lho, yo jane ora arep maido nek sing kudune sampean iki iso mikir, Kakak. Lambang Sari. Kok? Kowe karo aku iki lagi wae temanten anyar. Nek jeneng wong nganten anyar kae iki mesti ora bakal maido lawan bojone. Saben-saben bojone gelem cedhak karo kowe iki wis seneng rumangsa. Lho, dadi nganten lagi rong dina wae kok wis mbok tuntut kayaku to. Kang Sambara, nek mikir ngene lho, Kakak. Butuhan iki saya akeh. Apa meneh yen tesuk ben iki anake apa awak dhewe iki wis duweni anak. Coba ngono kuwi duit kondi yen ta ora diwiwiti saka saiki oleh sampean iki nyambut gawe, Kakak. Wis to nek perkara anak iki ana rejekine dhewe, ora usah mbok pikir. Contone kae lho wis berat. Kowe anak sekolah dicawisi sapi, dirumatno wedhus, ngene kuliah arep nggo mbayari kuliah anake. Tempone wayahe kuliah anake beko. Beko njaluk rabi ra sida kuliah. Sampean Wong perkara anake kok mbok pikir. Sing baku kowe karo aku iso seneng saben dina arep mangan, iso mangan, ngono ae kok repot kowe iki. seneng ngono ya seneng aku ndek bojo sampean, Kakak. Jenenge kawit biyen mula sampean iki lak ya wis embung seneng karo aku. Lah saiki wis kelakon aku dadi bojone sampean. Nek tak jaluk ya mau Kakang sampean iki endah nyambut gawe. Aja isine mung tengok-tengok tok wae. Ora perlu kok kongkon nyambut gawe. Nek pancen ana penggawean, aku iki mesti melu nyambut gawe. Ngono. Kowe iki nek lagi seneng tak kanggani ora nggugu. Wis ngerti. Nek aku iki wong lanang sing keset nyambut gawe, aku ora duwe penggawean. Ning jeneng kowe iki lagi seneng, ya ora mbok gagas. Kepengin dadi bojoku. Keset kuwi lah ya biyen. Sadurunge sampean duwe bojo, sampean isih legan iso, Kakang. Mergo sampean durung duweni butuhan apa-apa. Yen saiki ceritane wis beda, sampean wis duwe tanggung jawab lho, Kakang. Wis to perkara nyambut gawe aku ora usah mbok pikir. Jeneng jodoh rejeki pati. Iki wis ana sing ngatur. Nek pancen mengko titi wancine aku entuk rejeki tanpa golek gawean mesti ana wong sing aweh penggawean karo aku. Wis go sing baku kowe karo aku seneng-seneng. Wong nganten anyar kok bingung perkara penggawean. Bapakmu ra donyane akeh kok. Bapakmu tegal sawahe ra yombo to iki. Entek-entekane kaya sampean iki nyagerno bapak, Kakang. Ora kok perkara nyagerno. Lah kuwi mau. Nek wong tuwa duwe bondo donya akeh, iki bakale duweke sapa? Ora mesti dikeke anak to. Ya mesti diwenehke anak ning lak ya ora kudu ngono. Sing kudune iki sampean budidaya, Kakang. Aja nganti sampean iki nyagerno apa bondo kok nggone wong tuwa. Lambang Sari, Wah, aku ora wis kondo. Wis to, iki dina mbok menawa durung titi wancine, aku oleh rejeki,
aku oleh penggawean. Sopo ngerti besok aku bakal kesandung rezeki, kowe ra yo ora ngerti to Lambang Sari. Kesandung rezeki iki kan ndiyen ra digoleki Kakak. Sampeyan iki kok malah ngono. Lho kowe iki bojoku kok senengane ngeyel ngejak padu ae. Kowe wis ora kerasan duwe bojo aku piye? Lagi rong dina kok wis kene kowe. Hei, Ya ora kaya ngono, Pak. Ana apa iki? Lho malah Lambang Sari iki lho, Pak. Ame turu ra iso turu, lebeken kowe do padu. Sing baleten niku Lambang Sari niki. Lambang Sari kene. Kula niki ra lagi wae nganten anyar. Lho nganten anyar wae lagi sepasar kok ditutup. Aku dikongkon nyambut gawe, Pak. Lho bener. Lho, Aja tuwek kowe nganten anyar. Penganten anyar iki mung arep kelonto. Mbok keloni nek ra mbok pakani ya repot. Pak, nek perkara nyambut gawe iki rak yo gampang. Wong jeneng nganten anyar iki rak kudune seneng-seneng to, Pak. Ora kok penggawean sing dituntut aku kudu ngono, aku kudu ngene. Iki Lambang Sari. Mulane kowe duwe bojo iki kudu tanggung jawab. Ngrumati wong wedok apa meneh Lambang Sari iki ndek bapak wis tuwa. Ora kuat nyambut gawe nek kowe ora nyambut gawe. Terus mengko uripe Lambang Sari karo uripku piye? Jajal. Pak, jane kula niki nggih kepengin golek gawean. Ning saben-saben kula niki takon karo kanca ruwak. Iki sine ora ana penggawean, Pak. Kula dhewe niki nggih bingung. Kula terus kudu piye nek ngaten iki? Ngene. Yen kowe isih mapan ing Kedung Sumpit, anjen angel golek gawean. Kowe kudu gelem lunga ke desa Kedung Sumpit. Sampeyan iki kok malah aneh. Aneh? Pun ngendika. Lho kula kok kudu lunga saking Kedung Sumpit. Wong golek gawean teng desa mawon angel. Mulane nek ning desa angel iki jajal. Urip ning kutha golek gawean ning kutha. Pak, sampeyan iki jane nate ngrungokke pawarta napa mboten? Pawarta apa? Nek jeneng wong desa kok arep marak kutha niki, sok ora-orane kudu duweni kabisan. Golek gawean teng kutha niki nggih angel. Dadi kowe nglokro. Sumende mergo kowe ra duwe gawean, ora pinter. Leres. Kene aku eling. Aku iki duwe dulur sing urip ning kutha saiki dadi patih. Senajan ora dulur tunggal bapak simbok, ning dulur tunggal paguron biyen. Lah Jenenge Patih Kuda Sinupit. nek ngono niku uripe cak mpun kepenak. Ya kepenak wong dadi patih. Mergo dhewekne dadi patih ora ketangkep piye wae. Mergo kowe iki anak mantuku. Mengko yen kowe tumeka ing Kediri, aja jumujuk ning pendopo Kediri. Dalah jeng. Jujuk ning dalem kepatian. Ketemu karo Patih Kuda Sinupit yen didangu kowe matur bloko yen kowe mantune Waskita Aji wong Kedung Sumpit. Ngoten nggih saged. Ning kira-kira ing mangke menawi kula sampun pinanggih kalih Patih Kuda Sinupit ngaku anak mantu panjenengan. Napa gampang percaya, Pak? Wis perkara percaya lan ora pasrah marang panguwasane Gusti. Mbok menawa kuwi dalane kepenak uripmu, mesti Kuda Sinupit percaya kabeh aturmu mengko. Yen pancen kaya ngono tak nuruti karepe Bapak. Tumuju ana ing dalem kepatihan Kraton Kediri, Pak. Ngene, sak durunge kowe lunga, enteni sedelok tak sangoni. Wah, iki yo gathuk Lambang Sari.
lumrahe duit to, Pak. Anjene sing akeh ngono. Mergo aku ora duwe duit, ya duweku apa tak sangokno kowe. Wis ora apa-apa mbok menawa ing mangkinipun migunani kangge kula, Pak. Menawa wae ngono. Ditampani ki jenenge Sekar Kudak Kencana. Ah, Pak sampean iki kok malah aja guyon to Pak sampean iki. Guyone Lah wong perkara awes sangu mawon kok dadak kembang putute. Niki nggo apa ngeten iki? rumangsamu iki terus sak-sake kembang. Iki ora sadengah kembang. Neng iki ana katiyasane. Menapa saestu Katiyasane yen nganti kowe mengko kepepete utawa kepojok ing suasana Sekar Kudak Kencana kena kok guna. nek ngono niki minangka piyandel. Dah. Matur nuwun Pak nggih. Ngaten sawetawis kula tak enggal-enggal tumuju wonten ing katon. Ngono. Ya ya. Aku tak melu Kakang Samboro nggih, Pak. Kowe kok melu. Sampeyan iki piye to? Aku tak ngewang-ewang Kakang Samboro ben ngentengke gaweane, Pak. Hukum ora melu piye? Lho, ya ora iso karo bojone manten anyar kok, Pak. Kowe iki yo ngene kuwi. Senenganmu bingungi wong. Aku ning omah mbok amuki, aku ning omah mbok paido, nek aku arep lunga mok eloki. Ning aku ki ra iso iso karo sampeyan. Wis ngene Samboro. Pripun, Pak? Anjene wong seneng. Ibarat ora kena kaling-kalingan godhong selembar. Yen kowe lunga Lambang Sari arep melu ya ben mbok menawa mengko kita sinupit gampang percaya yen kowe anak mantuku mergo ngerti yen Lambang Sari ki anak. Aku tak Ngaten nggih. ngewangi, Kakang. Ayo Lambang Sari, jaluk pamit karo Bapak. Pak, nuwun pamit tambahin pangestu nggih, Pak. Sing ati-ati aja ninggal Suba Sita lan Trapsila. Nggih, nggih, Matur nggih. Pak ingkang atos Eh, atos Pak. Anjen kepiye meneh? Yen Samboro karo Lambang Sari ning Kedung Supit ibarat kaya kodhok serajuning bathok. Ya muga-muga apa kengkon sedya bakal tumeka lan kaleksanan uripmu kepenak Samboro. Mikirke negara bupati sing padha mesanggrah ning Kediri yen durung ana wangsulan sing gumathok. Yen ora ndang ento wangsulan iki mengko ora dadi geger meneh iki. Eman-eman wangunan sing wis apik-apik padha rusak. Padha ngamuk perkara wong wadon kok kaya ngono. Nggih,
sok Lambang Sari. Kowe mlebu semune kok kaya wong bingung iki. Nyawang apa kowe? Iki daleme jenengan iki kok sae. Lho, ya apik omahe wong sugih kok. Kadang ngadu mukir-ukiran nembe sepindah niki kula ngertos. Omah sing apike kados ngeten. Kok rong tau ngerti omah apik lah kowe iki omahmu ngendi? Kula saking dusun Pandan Sumpit. Lah jenengmu sapa? Kula Joko Sambara Gusti. Joko Sambara bocah konggone Gedung Sumpit. Lah kowe Kula Lambang Sari. Lambang Sari Bojone Kakang Sambara. bocah endi kowe? Iki Kedung Sumpit. Bocah Kedung Sumpit? Nggih. Karo omahe Kakang Waskita Aji ngendi? Piye ta? Niku bapake. Lho, Bapak Waskita Aji niku bapake kula. Para sepuh kula niku. Kowe Lambang Sari biyen? Nggih. Alah saiki basa gede ayune. Lah panjenengan menika sinten kok sampun wanuh kalih bapak maratuwa. Aku iki Patih. Pate. Jenengku Kuda Sinumpit. Nek ngono ya iki. Lah bapakmu kuwi biyen sak paduron karo aku. Sampeyan niku Kaya dulur lanang dhewe kae. Kowe isih urip, tesih isih sehat, doyan mangan. Ora tau tak rungono kabar jane sikile do bedhedhek. Demben. saniki pun boten. Wis mari. Pun Syukur nek mari, syukur. Sambara nggih. malah wis duwe bojo ya. Bojone kula nggih. Lah kok kowe wani mrene iki mau saka karepmu dhewe apa dikongkon Oh, bapakmu? iki diperintah bapak maratuwa. Hmm. Kula teng desa niki mboten nyambut damel, mboten gadah gawean. Heeh. Satemah kula dikutus jumujuk wonten ing dalem Kepatihan Kediri. Kapulih nyuwun pedamelan kalih Pak Lek Patih Kuda Sinumpit. Sing kongkon bapakmu kon jujuk mrene Nggih. ora kleru. Nek kowe golek gawean ning Kediri kene iki pancen akeh gawean butuhke nom-noman kaya dening kowe. Menapa saestu? Ngepasi ning Kediri iki mau tak ono geger. Bupati padha gawe geger ning Kediri. Oh. Iki padha mesanggrah ning Takrawatus Kediri kono. Lah nek pancen kowe golek gawean ngiras pantes nyoba awak. Kowe mbalekno bupati sing padha mesanggrah ning Kediri kae. Wangsulaken iki nek purun nek mboten purun mengke rak marai derdak. Ya nek delengke ra gelem dirudha paripaksa. Cetane kowe kudu duweni kabisan perang. Kula kudu gelut. Iya. Kula niki selawase was mboten ate gelut jan. Lho. Lah kowe iki ya nyoba awak. Sapa ngerti nek pancen kowe mengko darbe kabisan njur iso ngalahke bupati-bupati kae. Ganjare kowe mengko didadekke prajurit sapa ngerti. Kang Sambara. Iya, Sampeyan iki rasa kuwatir. Sampeyan eling apa ora? Sampeyan iki disanoni Bapak Waskita Aji apa? Oh. Loh, lak iya to Kakang. Kok menawa migunani paling Kuda Sinumpit. Heeh. Nggih, kula purun idep-idep kula tak ngerubah nasib. Heeh. Mbok menawi ing mangkenipun saged kelapahan kula ngundurake sedaya para kadang dipati ing mangkenipun mbok menawi kula saged mulya getang. Nah, ini ben orang kribet-kribeti lehmu tandang gawe. Lambang Sari rasa lunga ning ndi? Lah terus teng pundi? Kowe ora, kowe ning kepatihan kene wae. Nggih, donyane Pak Lek sakmene ambane. Lho, kowe mau pengen sandangan sing apik kari milih? Mboten napa-napa, Pak. Ora apa-apa. Oh, nggih, nggih.
pengen turu kae kasur sing tumpuk 7. Ojo turu ning kasur tumpuk 7. Nek glundung kenger kowe malah. Keduren. Anggepen iki nggonmu dhewe. Bondo tumpuk-tumpuk aku ki ya ning omah ki ora ana kancane kok. Aku tak ngeterke bojomu. Menapa saestu boten badhe ngrepoti lamban santen. Ora. Ngaten matur sembah nuwun. Nek ngaten monggo kula tak kepengin dan agi-agi pinanggih kalih para kadang dipati kala wau. Ya ngono. Iya, kowe ning omah ae ya lamban sari. Aku njaluk pamujimu lamban sari. Ngake aku supaya oleh kamenangan. Monggo mari. Ayo. Kowe ning omah ae.